spesial buat yang punya pondok cabai, pasukannya Mas Di tanpa terkecuali. Ojo gundelan, ojo gundelan, ojo gundelan. Kok kayak mukur lho, Pak? Aku simbolis kok ya. Sudah dapat satu mangsa. Pak Risman lagune podang kuning. Mangke nyekarke Mbak. Sing cak pamit jeruk, Pak. Nggih. Janjane kowe. Yeah.
nunggu kowe. Sapa wong sing ora gelo kadung kandhan kowe ora cekolo. Sik Pak De, jenengan ngeroboh napa to jane kula mak tratap lho. Mereka gagal fokus ya. Hah? Oh alah, tak kira ngeroboh apa ngono. Ayo. Oh Mas Gondrong, sah. Mas Gondrong. Nah Mbak Melo, berdua gitu. No. Jiro lu. Imaji. Nah. Janjane kowe meneh. Hey.